aku. Dah, aku Mas Agung aku. Mas Nanda. Narep terus yo. Narep terus nang arep dhewe. Narep terus nang arep. Sing arep mesti. Sing arep mesti teles dah. Lah apa malah sing guna iki seru-serune kok. Aku kanan kok. Patu tengah ae. Bapak nanti kiri. Teh ngerekam sih. Grup muka kok. Bu sini ya, Bu. Mau durup. Wis. Wis. Kok tak nyoting-nyoting ngene lho, masa arep landai-landai wae. Engko tak gojengi wis. Bapak. Soteng sih. Apa ya Pak Pur, Mas Pur? Mas Pur. Wen yang kene. Dis. Tukar tambah wis. Karo tanda wegah ku wegane tukane ndar ndar. Ambo. Nang tanda pikiran. Wah gatal mek kok delok duwe. Target. Ayo target. Musuh. Ayo. Wong ngro diku dorong kok. Kok kenalane karo tas. Kleru kuwale. Dayung. Mas. Ora oleh siram-siram, Mas. Astri. Ora oleh siram-siram. Siram-siram ngayel. Ngayel apa sih? Ora ngayel lah, Mas. Tahu ya, kulit. Itu merah mampu. Sama. Oke. Kita ya kebien jikur nengke niki. Oh. Kene niki aku bien jikur iki. Oh, udah maksudnya jikur renang lah, Bu. Jikur renang. Rekor-rekor ngerti aku.
Ayo dayo ke depan, dayo ke depan. Cek, inti cek ini. Orang nyemplung renang aku. Kok ngono kae? Karo Beni. Beni karo Wawan. Kamera iki dibenyoti kancane. Antri menang iki, Mas. Salah aja kita mau pesan. Yuk, lanjut. Yuk. Oke. Undang koncone ya lo, undang koncone ya. Langsung prul ngono kaya kae lo, kaya sing action sing api-api. Emang ngidang kundi. Ulo. Soteng dulu. Yo. Ulo, awas ulo. Rescue. Oh, kene iki landhe, kene iki sing kok. Wah, gak siap. Gak persiapan. Waduh, nganggo drone ya saiki. Nah, drone anyar dek tinggal. Tiket aja pit stop ya. Pit stop ya. Sing arep dolanan diwale pindah grup oleh. Iya no, difasilitasi. Yo. Engko nek arep angkat bali ning grup asal, ya ora? Heeh. Kan entuk angle ya, Mas. Aiki lo kalo. Kira se. Mana yang belakang? Wah, hati-hati cemplung 20 juta ini. Di balik-balik benda kan gitu. Ayo Ambyur.
halus. Luwih halus ngene rotore. Ayo aku sing ngarang kok ya iki. Nek sik. Nek sik gandul kae ya luwih kasar rotor-rotore. Arep dibalik. Pokoknya muter-muter terus kok ini. Kayak anak landasan kan. Awas, awas lihat atas. Lihat atas. Aku ya oleh ngerekam kok. Halo. Cih. Bidang ini. Mas, mas, lihat atas, lihat atas. Lihat atas ya. Jeru ramah sini, mas. Atas, atas. Drone, drone. Drone, drone. Maju. Lem, lem. Kamera lihat atas kan. Ini lepas. Eh, Pak Putu. Eh, sampai lagi. Yang kembar yakin. Kamu mau ditabrak-tabrak gitu terus kayak. Ini udah kayak. Gagang ini enak ya. Eh, ayo. Lokangan. Lah karo. Ada karo dolanan kok. Akan ngerim. Stop.
atas. Aku jalan minum men. Harus diguyur, Pak. Iki Andi dapat ya. Ya. Oh, nang kene tekan kono ae. Adol lho. Muncul anu. Lepas. Lepas. Kamera. Kamera. Ha ha ha!
kamera. Ayo kita lihat kamera lagi lo. Kamera ini nang kene iki lo. Awas kamera. Kamera awas. Seneng ae malah ke syuting iki. Mas kene iki malah tak syuting lho, Mas. Mundur apa enak? Kena mundur iki. Layo maju. Layo maju. Layo maju. Layo maju. Tarik. Iya kan tapi ngasih lagi. Mana aku sing? Oh iya kendar. Lalu bahannya malah lu tenan lu. Oh ya jeru kok, tak dayung ini melebu kok. Hah? Tak dayung ini melebu. Kok apa? Kurang bud. Hah? Kurang kok. Ini gini bud.
Bloknya miring, dak. Gak cari. Nekat tenan truk ini. Kita arah Merapi malah nih. Merapinya kan sana toh. Kita ke Progo, arah ke Progo tadi. Ini Progo atas. Oh. Eh, sebelum ke guys, udah ketemune. Sing aman gue nyemplungke ngendi, Mas? Sing aman gue nyemplungke ngendi? Gue nak pas aja. Gue kayak cedaknya ini, Mas. Udah, atarnya. Ini kok ada yang gurinya, jadi. Tadi dia pas Leno. Lihat kamera, lihat kamera. Aman jadi. Tapi tebing ora apa-apa kok. Iwak edok. Saya ambo saya ambo jangan ini. Wah, mantap. Oke.
Hau. Maju. Sampai sampai ya. Ayo semangat. Panas. Semangat. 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 Aku pintar milih grup kok. Antri. Maju pelan. Tabrak we. Ayo tak cemplung ke sopo si lawan.
Dayung pelan, dayung pelan, dayung pelan, dayung pelan, dayung pelan, dayung pelan. Aduh, aduh, aduh. Rating mas, rating mas. Thank you.
bertanggung jawab lah aku. Waspada, pakai waspada. Temen aku. Milih-milih, Bu. Sing sing digunakake kuwi siap. Ayo. Pegangan, pegangan. Pegangan, Mar. Hei, sendalku ketemu, sendalku. Sendalku ketemu, guys. Ayo, sendalku ketemu, guys. Pagi, Mar. Kene. Kene. Ya panik wae. Dayunge sing ketemu. Nek wani jangan. Jangan berhenti. Karena saya gue jeguran mas, kak mau. Tenggo mana mas? Hah? Apa? Cari bapaknya lagi gue sedang apa? Oh enggak panas juga. Kayak lo. Aku nek kene gak keuangan lo. Ora dibayar lo. Meh, maju ya, lali aku maju. Tekan yo nang. Nah, ki. Nah. Wah, loro kowe iki. Tambahin lagi. Aku udah nyemplung jom ini, kok Yohan gak nyelam mau taro. Ya bener orangnya, Pak. Aku pedih, wah, Joh, hari ini tak cak rame. Lah kok hilang, ringser perahu. Oh. Tenan ora iki. Tenan ora iki. Yo, maju. Yo. Maju. Soteng te. Biar tak jegur kene kene iki. Terus kuwi. Bolong.
ngobrolnya sih. Kamu kan yang pramu dewe kan. Pramu dewe kanak-kanak. Maki. Tugasnya ayo ki. Ayo, naik. Balik sini suwi. Atasnya Junda tak entek tenagane sak aru. Gur nyemplung ngene entek tenagane ta Jo. Ayo ketonoke mau. Wah, ora bisa gayung ngegayungke kok. Kowe meneng mlaku dhewe kok. Gabung ya. Shooting gaya lah dah kameranya yang gini dah kesan shooting sih bagus kesan kesan iya kapok ra ngera iso jaluk sayang maju sayang maju Jayati cemplungke Oke.